Pak, bocah-bocah lihat iki kan pengen nginep ning omahe Simba. Kulangkas arep dijemput. Iya, Pak. Yo ora apa-apa lho. Hitung-hitung pembukaan mbah nih. Kan wis suwi simbahe ora ketemu karo putu-putune. Nah, berarti mengko awake dhewe mung urip tok ning omah, Pak. Pak, Ibu pengen nyoba posisi baru. Iya, Pak. Ayo, siapa takut? Ibu pengen posisi sing kaya ngopo? Tak layani. Tapi bapak kudu ngombe jamu sik yo. Ketong. Ibu pengen posisi turu miring ning sofa, sinambi nonton TV, Pak. Wah, mantep ibu. Iya. Lanjut, bapak. Bapak nyapu, ngepel, ngumbai, nyetrika. Sampai meh layah-layah kena ke awak. Cepat ya. Kowe alah, jebul kok kaya ngono. Tuwas aku mbayangke. Belum.